ana sasmin nang ingsun jagat wong sisane ku bodoro. Ora mengkutu dhisik kakang mati dawa. Sato tanggulira ngadhep ana ngarsane ingsun kakang pati dawa. Padurarjo sak papanira kakang pati udawa. Sawetara ngadhep ana ngarsane ingsun madyaning datul ing negara Indrawati kakang pati udawa. Nuk-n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 
Gusti kula ingkang sinuhun ing Durawati. Kuwantar sabda paduka menjing dhateng wisawanipun ing abdi kepatihan, sowan kula manggih widodo niskala. Boten manggalan setunggal menapa. Kuwantar sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng mambah barung ingkang sejati. Badhe wonten dawuh menapa sinuhun? Kepareng mawon. Hamba baru nang kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badhal wakil ingsun manata tata rakiting negara Durawati. Kakang Patih Udawa murid yake matur marang panjenengan ingsun. Samendang aja ngandhon ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diwuji menawi paduka ndangu bab tata rakiting raja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh akarya luhuring nusa bangsa tuwinegari Durawati. Medhalipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olakri daning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwiji sembahan kula ing Durawati. Dhatake bombong casing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna sawase lan prayogakna ngira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa. Lho, menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi kula jimat sinuwun Prabu Durawati sembahan kula. Nu namung pasang kalimang tabi tinebih nira duni demawaing nawang tuwang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Durawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Patih Indra Jaladewaku Kyai Kresna Hyo tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptanipun Kakang Anung Raja Durawati sarta asung paseganing Kyai Prabu Hustakompa akarya bombong bilawaning penggalipun Kakang ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersane Kyai Prabu Durawati kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Durawati pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kawan pekewut Durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing Datulya Prajeng Durawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Prajeng Durawati dina samangke iki Yai Prabu Ndaraka Koko Prabu lajeng ingkang rayi garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa jadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pengestune pun Kakang Tampanana Yai Wresniwira kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan lan mugi kasekecap anggen cengandi kula lenggah ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwiji sesembahan kula pangayoman kula wonten ing Madyabada Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Patih Udawa iki kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan ing adawu yen piranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning pegal ingsun nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa aja lara atimu yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa waduh sinuwun lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng Wami Dono dhateng abdi men kepatihan kula mboten badhe selak
Waton Paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Batudawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa iya dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang ginolomentah dening bapa sagupa urip bareng karo Kakang Batudawa akeh ngelmu ning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom dosa apa ing bakal ndak sandhang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa ning sembahe Baladewa tampan ana mriku estu sinuwun ya lahir batin waduh matur sembah nuwun jebule sik ketok uwong awakku ning kene entuk sembahe naratu ning omah mung dipadoni bojo wah marem marus sing manah kula sinuwun dipun prayogake nangaripun lenggah Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati kok ora bu sasamuripun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya mupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Indrawati ingkang boten cecok wonten saderengipun duka kok prabu menawi kepareng kawedharing angkatah pinten kababarna nanging menawi wadita mraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi ruhanira yayi yen to sak temene praptanipun kakang ning Projeng Indrawati iki ora saka negara Mandura nanging budalipun kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Kakang Prabu heh sawetara pun kakang bakal crita lawan sira yayi Indrawati nalika semana pun kakang prapta ning negara Ngastina nampa timbalan ing Yayi Prabu Duryudana sawise pun kakang prating negara Ngastina tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun kakang yen topon kakang kinen nyatakake kelawan pekabaran ing wis binata mbok bakul sinambiwara pawarta benandunging karna kahanan ingkang dumadine ing Projeng Indrawati kawontenan menapa Kakang Prabu Resna wonten timbalan ngelingono yen pun kakang kuwi kadang murdo pun kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Indrawati mula pandanguning pun kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun kakang yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran Kakang Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun kakang rada maju nggoning Abiyantara kula semanggaken Kakang Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura ya Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yayi Prabu Kresna Hanjrah ingkang puswita rung sasiring samirana mrih Sekar kadung ko ngas kandanyo Mawe raras
karnaning griya selak notoling rausipun ing ngraying Durawati ngawunani sabda pangandika paduka Kanjeng Raka Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar waruta saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang mandhanging mawarta ing sumebar apa pancen para nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna nggih wonten dawuh apa pancen para nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tak paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lha kok dadi siadhe entuk putra angkat mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng turbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Durawati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Durawati apa pancen bener yen Padma jamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu wah dalah jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngora mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra nalindra akeh para satriya munggahing para nalindra ing kepadha kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Durawati ya kuwi kang aran endang loro temon kusik aku jane tak nyuwun priso karo Yayi Kresna pasuryane ndang kula temon iki kaya ngapa lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamelengan mau Koko Prabu mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah mboten pernah nang mrai paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun ndang lara temon imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada tekesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu dalah jagat dewa bathara ya jagat pangestu ngora la iki ngene sambo rapati apa to sababe dene pun kakanyatake lawan Siadi yen to Siadi kagungan putra angkat Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Indang loro temon sabab wis ana sak candra etung lungganing go dina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi semana mandra kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung turut mulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Durawati ya kuwi endang loro temon mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Durawati sayekti mung kepengin ngabun-bun ing jangan jejawah sonten angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu endang loro temon bakal tak dawuh pakake kelawan Lesmana Mandra Kumara Koko Prabu nuwun sewu sakataing para nalindra sakataing para satriya sedaya sampun nyobi
kang lamar dhateng Atmaja kula pun nindang lara temen. Nanging kata-kataipun dipun tampik dening pun nindang lara temen. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel semana mandra kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun nindang lara temen menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung anak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai menika dadi wong tuwane ndang loro temun. Mestine iso mbujuk lawane ndang loro temun. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngelingono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti karo prabune Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabun saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakutuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti ndang loro temen iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate ndang loro temen ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina? Koko Rabu kula nuwun sewu tiyang nambut silaning akal krami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiyang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ing kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami. Sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh. Seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sa banjure. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng. Mergi tiyang nambut sanenging akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanenging akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi mboten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake Atmajani pikantuk endang loro temen. Koko Prabu nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang Kang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ingkang wis saged dadi naib bakal mala kramake Lesmana Mandra Kumara kalian seloro ireng. Utawa si loro temon yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo endang loro temon Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama pati-pati linuwe Pranayaka Tyasraharja Panangkare becik-becik Parandene tan dadi Taryasing Kala bendu Malah bangkit makin andhadra Rupeda kang reribati Kong Kakang Pati itu wonten timbalan sinuwun metuon jaba merepekana papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Aduna supaya tindak munggah ning Datulaya nuwun ngestaken dawuh kemarang supri saking Pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati itu.
trap silaniro cuma kena stari rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe opronto ngandika magawe pranta jagat wasisane Bathara wayap turu jagat kok Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kananana kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagi jajal sawangen apa Sira Yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandhangane ting srembang kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapa Durna oh kula wonten maring adawa mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kanipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika kawontenanipun kados pundi oh menika menawi dipun elekaken nesu angger menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara oh niki wau pun ngententeke dhuwit ora karo-karuan apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati sing kira-kira Ngastina ora ana dituku mongko lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mekaten bapa iki nggih Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus padha kanthi rajo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara nunamit pasang kalimantabe tinebekna ing ilodune dumawaing tawang tawang siwa siwa kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo wonten ngarsa paduka wa siwa kresna kresna sinayang manggelung jagat dewa Bathara iya nggih tak tampa pangestu ning wakmu Ndarawati tampan ana kula pundi engko jimat paripe dayana nang kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun duh anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye sanget tanggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan geganti laning ati kula inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo Endang Loro Temon Kulon Progo temon menika rak Kulon Progo kuwi atmajaku atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon wah piye kula nyuwun daup wa karo sapa saontene oh konjur sanane iki kepiye aja sanane Lesmana matura karo wakmu Ndarawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon
kacarios Wandarawati kagungan putra angkat Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negari Ndarawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Wes mono wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Lara Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe menang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula matuk karo Endang Lara Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Wis mono. Wonten dawuh wa. Kowe aja jejereng wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, ndereke karo wakmu Mandura. Aku ngeng kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresno? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi yen pancen anakku kedugo sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wel maring ngagat majaku lawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nang yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendhewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedheng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Lara Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wo. Iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane
kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan, terus kula tanting, nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kondo kare Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh, wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun, cetha nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula gliandang wonten ing patenggan. Sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki neng kene piyai sepuh kabeh kula bapa Endang Loro Temon kula tiba kekenten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayak-grayak tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula bareng kula grayai kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule mi ayam sirsirane Bapak Durna hus ora sak kaya ngono kuwi to Lesmana. Aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku kumbi ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis gagas. Mulai engking saking menika wae kula nyuwun kanthi sanget. Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wae tansah mar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha sata metarangan utusan lengkar kadembal kula Petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa larapan kanya cingap kang samya mulat Thank you.
jagat pisaning Bathara Wayapura jagat kula Prabu. Nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun lesmana mandra kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong tumrap rejek tanpa larapan sowan ana ing negari Ndrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggah ing rangu merayogi. Yo. Petro sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sakraptanira ana kawan Petro nunamit paseng kaliman labe tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petro ndak tampa pengestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun panakawan Bagong padha larjo sakraptanira tansah pinayong aning kawidadan nering sambikala sowanipun ing abdipun panakawan Bagong masih bersama Bagong lak tutuk sirahe ora mareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mangabekti kula kanjeng nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Eh ponokan Petro padha rejo sapratamu sinuwun mandura. Ya wilujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong padha rejo sapratamu nering sambikala tansah pinayangane kawidadan bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya padha-padha iki senengane ngene lho Truk. Nggih. Sinuwun Nduk, Mandura iki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa iki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, menakan Petro padha arjo sak praptamu. Prembandurna. Haah. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Premban. Tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha rejo sak praptamu. Lho, Prembanduran. Durna. Hooh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Ya ya Bagong wis ora kepenak. Petro Padurarjo, Ndara Senjaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Senjaki wilujeng. Petro Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lha nggih. Wis-wis ora tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Temen dadi RT seminggu kok glelengmu ora jamak-jamak. Lah ngopo dipecat gong korupsi? Korupsi apa? Engko wae Tru, iki anu ya jenenge iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuran ta ambu pilih wonten pakula nggih kula monjo atosa paduka sinul Prabu Kresna ing Ndrawati. Iya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho dipun utus diutus dening Bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa para kawan? Mugi dados ning kawulingan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon dalemi bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung. Nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pito gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Sapae Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah neng ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kuwi piye? Arep tak keke kok. Lho. Arep tak keke. Heeh. Amargane aus males. Jelau. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ambu kok saiki jelek. Salah saya suwe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok saya suwe saya ora iso omong. Mbok kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku du penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dari komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi mudharo. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok ono mudhar. Lah terus wigatine lah sasamunipun Bambang Sren menika dipun aku dening anak sawetara Bambang Sren menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Sren menika nuwun sewu meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Sren niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Sren, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Sren niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darbi anak angkat nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." Lho. Estu niku? Iya, Petruk. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis dungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis dungkap tetanu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis, cekak-cekak, Truk. Gak dilamar, ketoke iki yo kaya dayang ngene iki.
gawa Lesmana barang kita ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Lara Teman iki kudu disik-disikan. Nek nganti dhewe kalah disik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kagelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trimo Ndara Lesmana mundur kumara tekan kene ngelamar Endang Lara Teman, nek adi ngelamar Endang Lara Teman nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, ngko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lara Teman, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh, Tru. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresno karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Siwon Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuwuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mriki saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lara Teman. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lara Teman badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dawuhaken ngantun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandura Kumara nglamar Endang Lara Teman. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Teman, mergo Endang Lara Teman iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Endang Lara Teman. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula kang sangga kuwi kowe-kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Teman wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja mung tapler kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari oh Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho lho nyawane sapa nyawane adhi kula nyawane adhi kula Bambang Senet najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Teman ning Senet niku curhate ale kula Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Teman nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karang Kadempel kula arep melaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gum, sabar, Gum. Sabar alus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah-sah nyentih-nyentih kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora kowe? Ora meneng gak jupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya, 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 iya. Nek dhekku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara disik-disikan. Ning perkara antaraning mantan lanang karo mantan wedok niku padha tresnane apa ora? Terus sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komik sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ra nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Hei, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat to. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dhe cangkeme kono melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kala disene perkara sampean niku nyeng sarake karo anak sampean. Nyeng sarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niki ya do ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndak ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Bromo. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati neng kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati, monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dawuh karo lara temen. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong Sandrawati? Rawe, rawe antos marang marang bakal putung legane atiku. Jajaran sekretaring baune iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lha kok ngatasi derajate gedhi bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Andrewili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwetek kaya bathe sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh. Hmm. Kowe iki ditimbali sinul Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Loh, jopo wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing buri mulih. Loh. Arep linggo sing buri mulih ora. Arang Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe tak jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus sing santai. Ora sandal dak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek
dening Semar jenenge Bambang Sir mau dikandani nek Endang Loro Temon bakal digarwa dening Suwana Mandra Kumara. Yo mule yo Kang yo. Ayo mule aku wis pratapan iku. Kom gagah aku. Wah, gue cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku. Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Hoi Bali. Nek kula Bali adik kula lara ati adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Bratiwa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Bratiwa. Nek ora gelem nek kon Bali tegese kowe wani karo Bratiwa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa, sing nawet dene apa mu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa, ngendi papan lo neter kate dayan. Diar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik yo. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Diang. Nanti apa nek nek trek ati dayan. Nek pancen wani karo Baladewa nganti papan nek trek ati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papan nek ati ayo. Dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petro. Kelakon mbok Endang Loro Temon wah, mati dening aku bola cahe dan kan bagus. Ayo metu ta ora. Wah, menungso ora tenan. Wong edan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendang-gandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu njaba atok kenang-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabre tenane ora minggat aku sing arek iki kacau. Ini mantane lanang ala. Aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok.
anak ratu neng petok kau ya, hah? Hei, se, hei, ho, ha. Di seneni kau meripat yang nganget kayak ngisor, nganget kayak meripat kau. Matamu gede banget, matamu, menangun-nangun ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir seko. Negara Darawati bakal jangan ngamuk karo kowe esmu. Iki yang ngono. Ana kahanan kaya ngene kok Sengjaki minangka senopati Darawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu iso-iso tanesani. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe? Kaya wong dicotong iki apok kowe. Mboten Raden. Wani kowe. Mboten. Udawa ya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Nggih bojo. Sampun peji ah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu di duda. Duda kok muni dadu ta. Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok koyo wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Orang terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lan manten wedok. Iya, heeh. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lho temen timbal ana mrene iki ngislaken dawuh. Lah ngono tak kuse adil ora ora. Yo, yo, tomong ambar arum
Ngambar arum sang kusumo, sang kusumo. Gembrang-gembrang yen ngandika loro temen ngunem maring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akeing para nalendra para satriya ing padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira atmajaku endang loro temen rawing kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kawan endang loro temen bakal dijodhokake karo atmajaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandhu ning Projing Ndorowati Rama Prabu Gusti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartentu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu istunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken nerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penindang loro temen kowe nyuwun rubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang nulesipun petak wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loko nonto klayu klepu dewon daru gedang mas debok suwasa pupus cinde pari jodho kencono wontene panabu ing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari meniko sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten meniko menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartentu badhe kula ladosi sinuwun ladar Bangan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nonto wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae biyene ming wesi Kiai Drim Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa kayu klepu diwon daru gedang mas debok soso pusindi pari jodoh kencono kayu keplu klepu orang guyu ratu kok guyu orang gue ini dagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu diwon daru gedang mas debok soso pupuk pupus pupus cinde pari jodoh kencono gue gak sinom uduh sinom pari jodoh orang nganggu sinom pari jodoh kencono sing nabu gamelan luka nonto kudu ratu sewu negoro wis net rasidol rabi net
wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek nggo gajul-gajulan mangane golek anak ratu ora kelakon lemranet wis engko tak tepungke prastiwi wo asik tenan ya nek arep mati nom yo peken kowe glundung-glundung ke beres wis lah mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek golek gajah golek kethek golek gamelan bapak iki kayane sepira to nek Bagongan aku percaya bapakmu iki wong pinter bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temen wis mengko ndak bapak malah kokan mikir malah stroke ora mung kelangan adi kelangan bapak barang malah ngrekoso pon sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten enten sing ngewangi ya sing ati-ati Timbal ing adawa Setyaki wonten ing barat utawa wonten ing barat jin. Tak kira mung mergo kahananing Petruk klawang Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ning Projing Ndorowati. Hei, kasinggah mekaten. Tantanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngarepan. Upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok menang ngaten remaning kawula mriki misraken dawuh babar wisan budhala kang kodhose bingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ingkang bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misahing padha andhon pupu nutun misraken dawuh yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa Purna Gadring Paranggilan Sauta suku tur kedaton jeruk saking dampar ku karo wirapir gambaran gading kadiraken sanggane perumban jadi manggung petanggung Joko Panuruan sami ngambil pataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri nara-nata lamun katinon saking Mandrawa lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nara-nata wau parik purna sang nata asamiya sundur
palwono dengeranu tersing karso tersing karso miwa deneng kanyut Sidatagung ningan mopo teko tansah dadya Nomastupur nomosidem Hawik nomastuslat merimang jagat Karono sirang dodo Kawisi saning bisono Sono sinawong lang melopis temasis tantun lampain budo Jinantur tutur katilo Tulo tulat melap ting baladio Minusi tongo poma pranis koro Karono getim yang zaman burwo Minati tameng lalu tomang ketika pasal aning gobito Tan munden geng pralambang matumbo tumbo Marmo panggung, panggung, panggung Sang Murweng Koto sebebiar dumadining wayang purwo Anung gini gantung tingkah iku adi dosa purwo Iko marang siam jadini luwih dosa 10 purwo marang wiwitan Nodan kata ditaing jawa tingkah kasonggo pertolo Kaungkulane ngakoso racak samyanggo noraras Nanging datan kata gini piting dalu manggi Hanenge gumelaring praja ing Amarta, ya ing Indraprasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Sintana minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta, menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Dharma Kusuma. Ya Sanata Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Yudhistira, ya Sang Ajata Satru. Risaksana wis kemarang lenggah ing gambar. Orang montro-montro si mati ngubo doro Yaya sang ibang batoro dharmangi jawanta Sini bosan ganing poro kadang jangkep Paneng bak pandorat satreng jodi patirat den hario perkudoro Satreng madu koro raden janoko datan kantun Satreng sawo jajar tuin gumiro talu raden akulo sadiwo Ya raden pinten nangsen Ing jawi andir melabar Sang ganing poro naiko samyung gantung pasisiran Begambir melabar Yaya samudra datan mau tepi Katingal jejel Riel rapet pepet pipit Prasasat atopan dengkul datan poslo Parandini katingal tidem Madani paswakan negari ngamarto Datan ngomong samyanya bowo Nadian gogodongan kengobah Samirono datan mampah Data sakuling manggi kami Tinggal rawi puno tagung Indorowati miwanoto ing manduro Sigro lega jajar kelawan sang Buminoto anyar ngisuro bendi munya mangungkung kanjeng Prabu Sanata rasane bedhara pangandikan dadi aku mangunu jeneng pangandika Sanata Prabu Dharma Kusuma ing dereng kababaring lisan
anyar pangrengkur ming buri mangkin tanpa sirik Mas moro ben langit tenon ning pase wakan bosono maneka warna Pitengotiono miang panjra sarwo rukmo renggeng Nara Narawa ta Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring Tejo Wimbo kekondom re Mingge
katiuping maroto maroto mando saparan mangambar hongas nunamit pasang kaliman tabi tinebino ngelodun itu mawain tawang tawang koko ratu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi ngamarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Koko Prabu Ndorowati Yayi, wal-wale menopo. Sawanipun ngoroko ing Ndorowati ing sepisan tetinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Wal-wale menopo sawanipun ngoroko ing Ndorowati dinten sak mangke menika. Wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga. Suka sak biantu bot repotipun ngeroka ing Ndorowati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra ingkang puswitorum kasilring samirana mrih Om Sekar Kadung Om Kandanya ing maweh raras renaning driya Raos kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndorowati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndorowati kados nampi pageblug katapur kawula ing njing sakit sonten ketewasan sonten sakit enjing kapraloya Mongko sampun mboten kirang-kirang anggen kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasiswa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene ngatindaken gagar wigar tenantu karya. Mongso kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narik sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak.
wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndarawati, Yayi. Nyuwun pamunten, Yayi. Mboten marabara babisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten kula jeng Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sarang kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bilih badhe nganti ingkang raka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ing kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndarawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun ngrembah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika sampun sinebat kalih-kalih ing atunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndarawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidasi nambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa tadi sarana walujaning Projing Ndarawati Werkudara saguh. Nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan kengrayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek. Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwala. Koko Prabu, Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing neraka Ndarawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka Ndarawati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi negari Ndarawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharja Panagari becik-becik Ong Ong nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka ing Ndarawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legek ing driya datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana nglenggahi kanyupi nangka wardu kanyut jarwang ganten wardu jarwang ngecong nang durung abang durung durung manding casaring bertolo kasaru geger jobo piak ngarso tangkapi nguri kose bahan pun amu opo tokan dadi darunani orang umat cansung orang ke gajah medo suka wantilan kejawi namu ngutusan saing karang adempel atma janipun lurah Semar lurah Petruk Semar lurah Bagong yang wantun minggah datuloyo miak kang samyo sumi memang gerung bereng burung kawli konco piak piak no daya minggir dalut dalan dalut dalan dalut dalan. Oh,
mendalon toto terap silaniro ngaco makan astaniro kali astaniro kali pisan dan nganti koma kawe obrono yen ngandika magawe obronto Koko Prabu diring ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun panakawan Petruk Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih panakawan negari Ngamarta mila Petruk sawan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbalna menapa wigatosipun Petruk sawan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten, mugi kasihe cakno anggen jeng ngandika lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira, panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun, linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubido. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripendayana ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira panakawan. Tansah pinayunganing kawidadan ering sambi kala sawanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Petruk kanthong bolong padha rarja sapraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih den ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Punakan Bagong padha rarja sapraptamu. Mangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun Slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, Petruk tak tampa.
Bagong Bondarjo Saprawtamu. Ndara werku Ndara wilujeng bukti kula kantor nggih, Den. Yo, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan Najanolo nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Kok genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang go sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara werku Ndara ngalembono karo kowe. Najanolo rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udud, wo. Eh malah. Aku ki nek diajeni malah kisro pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ono kawan Petruk Bondarjo sak pratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ono kawan Bagong Bondarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ono. Ono kawan Petruk wonten dawuh sinuhun. Ono wigati apa dene jeneng kira sowan. Ono ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati. Mono gage matur marang panjenenganing sun pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten Semar kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira nggih. Sababe apa kok utusan nglawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa iya begogok enten ngajeng omah boten purun napa-napa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pedak dicaosi unjukan boten diunjuk caosi daharan boten dipun dahar. Iyo, pono kawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng ngopo to, Pak? Nek bapakku duwe pepenginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe isih cilik dikulo mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Are ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti yo, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhen Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong apa Pandhawa Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-wenang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah Ripakarta tata-tata Raharja. Ning pirang-pirang tahun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petruk? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindro mongko nalindro wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis.
Iya. Piye yo njelaske, Gong? Ah, kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana berdamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku di niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni. Saka Mas Mutiara ora mbangun kayangan ki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta ki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gurukon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ora, HP duwe pertama ing glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh sing